Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan channel saya Joko Prastio 87. Ini saya lagi di lokasi syuting Garuda Wisnu. Oke, kita lihat keseruannya. Tuh, ada Nemo. Ini pancen medite ya, masyaallah. Bahil bin kikir. Menyelepke kok menir-menir kok mana gue bali jedek ya iya semono kok main sak gegem kok ya arek dijaluk jare dipangan entok entoknya gede-gede kok ya suara anu luwak kok suara entul bener suara entul ke ketorong anu kaya ah dan susi cacang ini kaya ditengek kaya wah coba kosek tul lah dan tanggung nangis nopo ya kan kosek. Kok bancet pangan ulone suarane. Kat. Ma. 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 Bocah iki nek ora kon lempraan kok njaluk dipolo tenan iki. Iki karo iki entek. Besi sik udi semene mambune matahari kok. Wis. Tenan ya. Kok kan malah kok iki pancen. Heh. Malu. Malu wis ayo bali. Bali sik, bali sik. Kat. Ape. Yo. Wis. Wis pengen jurak nek ngono kuwi koyo codo suarane wah. Melu-meluan gitu mau kusik menengok-menengok aduh mah tak buang mana gitu kusik anteng yes cap menengok cup nah cup nopo tuh sakjane nopo mimi mama ki rung adus kok gelem kecut-kecut kok yaget rasane eh gelem ora rapopo-nya nek aja nang kene nang jero kono kuwi eh wis cukup kowe iki le ngantuk kowe iki sik engko tak nganu tak ninabu tak lelo-lelo wis bubuk yo ana iya engko karo mimi engko tak lelo-lelo wis lah cah gedhe nek ora dok solo opo ki yo iya tapi pengen melu mas nang dito mas main opo ya ngunggu melu neng bubuk sik nes bubuk juga kayak melu aku telat cahiki pokoknya cahiki ora mas kira rane ninggal adik wis menengol lah jen saya tak juga selidang cepat kat wis wiki aslinya le ngantuk karo lesu yuk ini maam yuk baru tak gendong yuk tak lelo kesek maem enak gendong yuk gendong biar ngidap apa aku gila masya Allah kat masya Allah aku nanti langsung kuing kepa aku dulu kenceng tanya dong beli nala ini biar jalan tak gendong takut ditala nih baik ini jadi cepet ke kalah lo. Jalan petengnya kenditan gendong. Tayo tuh wong. Yes. Action. Wis karo maam karo bubuk yo. Anteng kuse maam sik, paham sik. Bismillahirrahmanirrahim ya. Mangap sik ngombi. Ayo. Nah. Iki maam iki. Neng nah. Ah, jan. Enake. Mak. Oh, kan jalu sangu lali mau ke. Aku wae to sing nyegrengi anak adik iki. Ora malah kelayu ge. Endi aku kaya duite, Mak?
Radio apa toh? Bisa main game. Rasa sangu-sangu, rasa sangunan. Kosek gini-gini jagung gini. Sikilku mau. Wes menang. Mandi mah. Mandi mah. Allah, masyaallah. Anak loro kok ora nesu beres. Mandi mah. Iki. Kowe ora sangu. Sangune. Arek ya apa to? Lagi mangan gedhuk ya Allah. Ngene wae. Rasa sangu duit, wah jan. Piye? Wes to wah jan. Kalau Mas ki ben seneng barang karo adik apa? Adik nomor mbok. Engko tak tembaske ojek, roll and action. Dek mbok wis rasa melu ngono lho. Mbok kala-kala Mas ki seneng adik itu karo si mbok wae nang omah. Kok tak tukoki es pung lho. Kok omah wae karo si mbok. Tak tukoki es pung oke. Ah. Kat. Yo kat. Sopo Pak Pos? Paket. Roll and action. Omah wae. Ki nyasang to. Kuwi opo, Mak? Ya iki nang kono kan mengarek jajan daripada jajan iki Mak Emel. Nah, iki mboke bar nyaut to. Nah, iki gesangu daripada go duit ben nganu ora loro ngko. Ah, wegah, Mak. Isin, Mak, nang kono iki, Mak. Ora apa-apa kok kuwi gelem ora. Isin, isin. Nek isin ya ora samain. Ora enak deleke ngomah ben isin. Hah, liyane gesangu duwe to, masuk iki sang sego kok meneh. Kuwi iki wae, iki luwe enak masakane mbok, kuwi iki piye to, Jan? Sik, badhe kene. Yo. Wis ngko iki dimaem, kok nek ngelak nang dalan, iki garek nyucuk. Ga mak isin. Isin aku ga. Isin. Ora apa-apa, grek kowe main ora. Yo main aku njaluk sangu. Yo wis iki digowo, iki sangune iki sangune kuwe iki. Wah, bocah kok bejujak tenan. Iki sangune iki. Kat. Isin. Lah engke adine wis ngerti kok masuk kowe kakange ra gamblang. Wis, kono. Kowe melu-melu, Mas. Melu-melu. Jak yo. Ah, wegah. Ora apa. Nemu kan gelem sik. Ora udan. Wis, yo, sak teko. Roll and action. Lah, oke. Buset to. Action. Oke, adimu ngerti kok. Mosok kowe kakang ne ra gamblang. Melu, Mas. Wis, ngene-ngene ah. Wah. Pritik, action. Oke, engke adimu ngerti kok. Melu. Ngerti corek kok kakang gelem kok kowe ra ndek mboke karo adik gelem urip dhewe. Kok. Betul lho, mboke kono adan. Nah, makane kuwi iki engko gesangu, nek nang dalan ngelak, engko dimimi. Nah, kuwi gesangu. Wis. Oh iya, ngene bae. Adimu dijaki sisa. Ah, gelem ora? Ya wis lah ning nek jajan-jajan aku ora duit, Mak. Ora apa-apa, wis kono dijai-jai. Gelem ora? Iya, Mak, ah jan. Election. Ora mae mbok tak melu, please. Apa-apa yo. Wis sotong, Mak. Wah, oke, sotong goreng, sotong goreng. Yo, Mas. Sotong, Mas. Yo, mae melu yo. Ya. Oleh pokoke, mae melu lho. Kat. Wis. Tentang buku guys, tentang buku. Ini ada ni. Aduh, dike. Ayo, ini rono. Main tangkono. Ayo, betul sekali. Tad. Kita bilang kalau anak ini. Kau coba ayu. Kau ayu. Coba ayu. Call and action. Kapan meneh iso ndelok jadilan karo anake, wah. Mesti cowoke ganteng-ganteng melu, wah. Kat. Ah, piye iki carane iki? Kepiye iki? Le munggah kepiye iki sok kiwa potongan ngiki? Kat. La. Aduh, wah. Wis, mo. Tul teni, boy pasti boy lho, wah. Tul lagi, tul. Kat. Ah, ngedit, dek. Tolongnya, dek. Eh, tulung-tulungnya apa, toh? Gua paling. Celik, dek. Gua mau atrasi, toh. Tak turun lu, dibuka. Nah, woy. Roll and action. Tulung, oh. Aduh, tulung. Tulung, dek. Mak, nopo kok, kosingan lauk, ke? Enak ini turun, nopo tiba, lho. Mak, atrasi, mak.
Nah, weh albok e weteng meneh lho, weh. Tulungi cepet iki ketepet iki. Kepiye? Dangkat sik, dangkat sik. Dangkat dik, dangkat dik, Pak. Ah, wis. Tarik, tarik. Cepet ayo usahane lho, Mas. Malah Mak. Oh, kowe pancen bocah becak albok e weteng tenan lho. Tarik, Mas. Tarik. Dan ini kepiye to kok iso nabrak-nabrak tibake? Ya ono tuti kowe kuwi kok malah kok piye-piye. Maiki yo, Mak. Atraksi bodolmu iki. Tibong atraksi. Wis ayo lek makan, sotonge ra ketemu to. Sakane iki anjing laut arep atraksi jeblek mak. Oh, anjing laut bodolmu iki. Pok iki lho. Wis ayo lek makan tak nonton ora. Ayo, Mak. Lek main-main lho pokoke. Pokoke main. Wis kuwi tinggal apa-apa, wah. Tinggal wae. Heeh. Buang lah. Yo. Terus malah pedot sik tenis dilit ah Jan. Kosek. Ayo Mak, ah Jan cepet. Iya sik dilit. Ayo Mak, ah Jan. Yo. Cut. Yo. Wes lanjut takon aku. Ayo. Eh nopo ki dicegat to. Go and action. Ayo Mak, banter lu. Nopo ta Mak? Roll and action. Rasa kepiye-piye iki tak sangoni atau dimakna ngene. Sinambung delok kae wong-wong do mlayu ra ngerti karepe kae. Aku pengen main, Mak, wajan, Mak. Menengok kowe. Lho, Mak. Ae arek kepiye wong wis bubar ora main. Omong panitiane. Lah dadar. Wong iki panitiane iki ora omong dhewe, Mak ora kenal karo panitiane. Baleni, Mak. Baleni, Mak. Aku malah kesurupan nang kene lho. Baleni yo ora iso, Mak iki ora ngerti kepiye tak ngene karo panitiane. Ma, Ma.